Robin. Siap. Iki mumpung nang Yogyo. Nggih, pesan nenggo sedulur Ngayogyakarta Adiningrat apa iki? Ah, kagem sederek-sederek sedulure Pak Babin wonten Ngayogyakarta Adiningrat menyikapi masa pandemi sekarang. Pesan Pak Babin, ya sing kagungan putra aja dicek dulan-dulan sik, aja dicek plesir, amri saene mesti wonten dalam kemawon, mboten saged tak lindarungin. Ikuti protokol kesehatan ingkang sampun dipun terapaken dening pemerintah. Inggih menika sing nomor setunggal cuci tangan nih, Komandan. Ya, cuci tangan. Nomor kali inggih menika menggunakan masker. Tidak tembung iki mawi maskernya dipun agem. Terus social distancing ngeten iki, jaga jarak ipun nggih. Terus setunggal wae yang T nggih menika, napa kemudian tidak berkerumun. Tidak berkerumun. Kita di tempat yang longgar sekali ini. Terus kumpul-kumpul karo kanca-kanca ya dijaga jaraknya. Jangan berkerumun lah ya. Insyaallah mugi-mugi kabeh pinaringan sehat rahayu lujeng lir ing sami rombo temanggih pambengan setunggal menapa lu apik banget kan. Amin. Tuan Pak Abid. Terima kasih. Assalamualaikum.